Panjenenganipun Nyai Menggung Adisara rawuh wonten ing Kadipaten Mediya menika wonten kersa menapa dipun utus dening Danang Sutawijaya menapa? Lepat dengan pangapunten dalem Kanjeng Penembahan Rangga Jumeneng. Inggih. Tetela panjenengan menika tasih kemutan kalian kula. Lho, sinten tiyangipun ingkang boten badhe kemutan? Dumateng Nyai Menggung Adisara. Wanita ingkang estunipun malah boten kalah dhisik karo Danang Sutawijaya ngaten badhe kula rasuk estunipun. Panjenengan menika kok inggih kebujengan saged kemawon to Kanjeng Panembahan Mas. Inggih kanyatanipun kados ngaten kok. Kula menika sak sampunipun ibunipun Praduwilah boten wonten tegesipun sampun jinumpana ing angin ingkang dados telenging manah kula ingkang badhe saged anggantos ibunipun Praduwilah menika inggih namung panangan kula inggih namung Nyai Menggung Adisara. Menapa inggih to pangantika dalem menika Inggih Panembahan? saestu. Saged kemawon Nyai Menggung. dengan inggih. Sak sampunipun lenggah sawetawis asat ing riwe ngaturi Basuki Swanipun. Awit berkahipun panjenengan Kanjeng Penembahan Mas. Inggih. Penembahan Rangga Jumeneng. Inggih. Marak kula menika kanthi karaharjan kalis ing rubeda wal saking sambikala. Inggih. Sungkem kula menika kunjuk dhateng Kanjeng Panembahan. Wah, kok dumugi semanten to panjenengan menika. Inggih sampun sak Mboten sak trepipun manawi kula kok nampi sungkemipun Nyai Menggung Adisara ingkang dados garwanipun Danang Sutawijaya menika lan ya sampun mboten sak trepipun. Inggih, semantena kula tampi. Kula tampi dawa sami-sami Nyai. Inggih dadosaken jimat kula. Inggih. Kegiatan kula sakdalunipun kula menika gesang wonten ing alam praja menika. Inggih. Sawetawis damel kageting manah kula. Mboten kanyono-nyono Nyai Menggung Adisara rawuh wonten ing Madiun menika saking kersanipun Nyai Menggung Adisara piyambak menapa dipun utus dening Penembahan Senopati utawi Danang Sutawijaya. Lepaten sing pangapunten dalem Kanjeng Penembahan. Inggih. Inggih waleh-waleh menapa nggih? Inggih. Anggen kula lumarap marak wonten ing Kadipaten Bengkulu. Inggih Madiun menika dipun dawuhi kaliyan Kanjeng Penembahan Senopati ing Mentarang. Dipun dawuhi Penembahan Senopati. Inggih. Kersanipun. Kersanipun yen sewu. Yen sewu menika. Inggih. Menika dipun dawuhi menika ngintunaken nawala ingkang inggih surasanipun menika menawi Penembahan Senopati menika manungkul dhateng panjenengan. Nawala tandha panungkul. Mila monggo enggal dipun tampi Inggih. Panembahan. Inggih. Tandha panungkul saking Penembahan Senopati ngaten. Inggih. Salajengipun. Salajengipun kejawi menika kula sinalutan bokor kencana menika ingkang isinipun sekar setaman kagem angranupada tegesipun kagem iji ampean dalem Kanjeng Penembahan menika tandha bukti yektinipun yen Panembahan Senopati menika bekti dhateng panjenengan.
Oh, katen nggih. Lan sak sampunipun kula angranu padha kersanipun Penembahan Senopati lorotanipun Sekar Taman menika badhe dipun suwun kondur kagem jamasipun Kanjeng Penembahan Senopati ing Mataram. Ngantos dumugi semanten. Inggih. Tegesipun Penembahan Senopati. Inggih Danang Sutawijaya menika anggenipun manungkul wonten ing Medion menika lair batos. Nggih. Sawetawis kula badhe naliti isining kintaka menika. Monggo. Kaping ponangkin kapatur menoti pati ing kang lunung ngelarapaken Sekar Taman Adisara ingkang badhe amin Kanjeng Penembahan menika mantos manungkul lan ngabekti dhateng panjenengan. Iya. Duh. Terus pundi nggih? Salajengipun Panembahan menawi pun sampun dipun keparengaken Nggih. nyuwun lilah dalem kula badhe angramnu padha. Estunipun boten sekeca manah kula. Ing atasipun kula menika kok dipun wijiki dening Menika sampun dados kewajiban saestu. Monggo to. Iya, estunipun boten sekeca manah kula. Kok boten sekeca menika. Nanging menika tegesipun nindakaken dawuhipun Danang Sutawijaya ngaten. Laras Kanjeng Penembahan Rangga Jumena. Iya. Aduh. Nyuwun sewu lho. Iya. Mangke kalian kula rengen-rengaken ananging swanten kula menika awon. Mboten wonten awonipun wong-wong Mentarang niku wonge apik-apik. Sami budaya. Kados mekaten. Mboten kados tiyang-tiyang Medion. Nyuwun sewu. Iya. Niki radi minggah saged menika. Saged, sampun semanten kemawon. Oh nggih. Manawi minggah-minggah mangke mindak ketinggal. Inggih. Ning nyuwun sewu kula tingali panjenengan menika nek jejering pangayoman. Nggih to. Nggih. Jejering adipati ingkang dipun suyuti, dipun Nggih. sembah dhateng sedaya para sentana dalem lan para Inggih. Sedaya kawula menika ngabekti dumateng kula. Lha ning nyuwun sewu kok. Ning kados pundi? Nyuwun sewu lho menika. Inggih. Kok gumujing lho. Menapa? Menika sikilipun kok mlethek-mlethek kados ngaten menika. Suku kula mlethek. Lah Inggih. menika. Wong mboten mlethek mon kula silet. Kersanipun mlethek. Panjenengan menika lho Panembahan. Kok saged kemawon. Niku manut guneming para sepuh. Wecaning para sepuh jarene nek sikil mlethek
Niku nek kanggo wong wadon. Nggih. Wong wadon sikile mrethek niku bakal setya tuhu karo kaku. Kados. Kejaba kuwi manawi menawa olah-olah jarine enak banget. Kok saged kemawon kegujengan to. Inggih. Sampun dipun keparengken. Monggo Nyai monggo. Dipun Kok kados mangu-mangu. Monggo. Duh. Bejane awakku. Bisa lali. Lali-lali kan bisa lali. Lajeng Sesarengan lho mengke. kesupen kalian sinten supaya kelingan terus lali-lali kan bisa Ya lali. kalian pun Kelingan kalian sinten saestu. Saestu. Nggih. Piyai gagah pideksa. Jeneng sampun sepuh. Tansah nglam-lami wonten ing netra kula menika. Ya, saestu menapa? Saestu. Saya suwe saya brontok mriki lho. Nggih. Katen. Katon wae sakso lae. Awon swanten kula. Sae. Kula menika ngredeg tratapan menawi kalian caket kalian Kanjeng Penemban Rangga Jumena menika. Gembiliko wahing tawang kedebukan raga ning wang. Saestu menapa? Inggih saestu. Tansah kemutan dumateng Inggih kula. Panembahan. Tegesipun menika jumbo. Jumbo sampun dados peresmining Gusti kang kuwaos. Inggih. Manawi panjenengan menika besuke bakal dadi gantine ibune Retna Dumilah. Kalau wong menika dugi pundi niki wau? Jeneng Jeneng Gamping Reca Kayu Balanjet madosi dika. Kula kepengin dadi inggih rumangsa mulya urip kula. Sepisan kula nampa kancingan tandha panungkule Danang Sutawijaya kaping kalihipun sinartan Sekar Setaman ingkang pinangka Anggranupada ampeyan kula. inggih. Lorotanipun badhe kasuwun wangsul badhe kangge jamas Danang Sutawijaya. Rene kewajiban kula Anggranu. Mangke rumiyin. Langkung-langkung ingkang nglarapaken pintaka tandha pangkulan Sekar Setaman lagi-lagi panjenenganipun Denayu Nyai Menggung Adisara menika ingkang mijiki kula. Kula dereng jinumpana ing angin kemawon sampun rumas wonten sabeting swarga loka. Saestu menika. Inggih. Nanging kados pundi? Kok ya mesti bareng nek jodoh. Inggih menawi jodoh menika nek sareng. Inggih. Krenteke ngati menika. Inggih, nyawiji ngaten. Inggih. Nanging ngaten. Inggih, kanca. Sak sampunipun ing sak mangke Nyai Menggung ngaturaken lorotaning Sekar Setaman. Inggih kagem jamasipun Inggih. Kanjeng Penemban. Enggal kemawon Nyai Menggung wangsul wonten ing Madiun. Saestu menika. Badhe kula muktekaken wonten ing Kadipaten Madiun. Inggih sedika. Inggih, sampun kesupen lho. Mboten Inggih. kula sak sampunipun menika ngaturaken lorotanipun Sekar Setaman Inggih. wonten ing Mataram enggal-enggal kula lumarap wonten ing Purubaya menika. Inggih, saestu menika kula antuk-antuk sanget. Menawi ngaten kula nyuwun pamit Inggih, Panembahan. ngatos-atos Nyai. Inggih ngatos matur sembah. Inggih. Sampun pun pangan. Inggih. Sampun pamit. Inggih. Duh, ora.
ora kaya dina iki. Ketiwasan Rama. Ketiwasan. Ora. Tunggu kang prayoga matur kang cetha kersane Rama. Ana apa? Kapaten Medyun sampun Raboso. Raboso piye? Saking Perjurit Mataram. Diraboso Perjurit Mataram nggih ingkang dipun pandhegani sapa? Ingkang dipun pandhegani Panembahan Senopati. Panembahan Senopati kang pandhegani Perjurit Mataram. Setan Panembahan Senopati. Iblis Panembahan Senopati licik. Jebul Nyai Menggung Adisara ngarapake Nawala lan Sekar Setaman. Wah. Jebul Adisara mung pinangka ranté mas.